lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Harganing ponco saben oleh sing netro ingkang paringan kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran Ronggo Kalbu Samudra pening lagi tumuju dateng Gusti ya kang amurga dumadi manunggale Allah Gusti rentek ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa prihat sumebyar ingsun mau madu sering perwito maneka warna prodho mangun praja sampurna sengkala tidha muksa kala bendu nyoto sirna ya sing ngrasa mardika mugi sedya pusaka kalimah sada ngerti dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita digdaya bawa leksana biar mengrinci sigro ampun sepuh wulu tan kena iso peneluh Gagah bunga sumigrah dandar ingkang wayang Satrio Toto Sembodo Wiratomo Katon Sewu Kartiko Kataman Wayu Kolo Sebu. Ayo Kak Randy, cari posisi dulu, lihat kanan kiri, lihat posisi, ancang-ancang sampai 3 kali. Ayo Kak Randy, bismillah. Kataman Wayu Kolo Sebu itu Oke, kembalikan satu lagi. Pumuji ingsun 3 kali juga. Suwito Ninu Segoro Gondaro Ayo kalian. Hidup Sabtu Kang Luhur Sang Hyang Agung 3 kali. Sing tresno kandha lahing netra rasa rasaning ati Letakkan. saya Teman-temanku seperti biasa. Ayo, seperti biasa. Ayo, Kawistara Japa Mantra ayo. Mandang dadi pepadah yang ada di lapangan. Ayo, bangkit. Ayo. Palirangi Sang Hyang Penang Ayo teman-teman. Tosono Asmoro
Budoyo Sri Malindro Kala Sebo Sri Laras Budoyo ingkang sasana Asmara Loyo Bagus. Sri Nalendra Kala Sebo Bang Udin bagus. Bang Udin bagus. Sudo ing Ambil nafas. Datan Sir Bagus. Caranya juga bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bantu dari sini. Hop. Itu ketiga. Itu ketiga. Satu. Stop. Tenang Mas Udin, tenang. Bagus Mas Udin. Awas. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk cari deh. Bagus. Allahu Akbar. Hei. Hoja. Lihat dia. Saya mau tanya sama penonton. Siapa yang mau mencoba? Silakan. Ini bukan main-main. Kalau ada pertanyaan, halah, itu hanya segitu. Siapa yang mau mencoba? Biar merasakan. Ayo siapa? Oke, silakan. Akhirnya. Ayo. Akhirnya. Kenapa lari? Akhirnya. Ayo. Oke. Biar tahu merasakan gimana Paling tenang tahu lah. apa sungguhan atau tipuan. Biar tahu. Akhirnya. Sri Laras Budoyo bukan main-main. Ayo siapa yang coba? Siapa yang berani? Siapa? Ayo silakan. Walau wanita, laki-laki, tua muda, silakan. Tak persilakan. Siap, yuk, cek. Bedanya Raja Tega ya dong. Aku Raja Tega. Ini bukan abal-abal dan bukan hanya awam kosong. Lagi buktiake lorong taura. Jan Raja Tega. Oleh banyak pedot kaya apa. Uang nek gawe goro-goro. Anake bar disuduk. Lalewo. Saiki bocah semono. Fokus ora karo. Bangke anyar diwut karo pecut. Ora ke melono. Oke. Nang minggir. Genang. Ajo kowe nang. Ajo kowe ajo. Ayo, Caradi. Ajo. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ajo. Bagaimana rasanya? Sakit apa tidak? Ngomong sebentar. Kering. Loh, bukan abal-abal kan? Ini kata Sri Laras Budoyo, bukan main-main dan bukan abal-abal. Silakan yang ingin mencoba.
Monggo. Aku pernah mendengar kalau siaran budaya hanya abal-abal dan hanya enjek-enjek. Tak persilakan. Monggo kalian ingin mencoba. Mumpung ada permainan di sini, saya bukan menantang, tapi ingin mempertunjukkan keramaian. Siapa? Nah, Pak D maafkan ya. Oke. Siapa lagi? Ayo siapa lagi yang ingin mencoba? Siapa? Jangan yang berlebal. Oke. Dok, teko milih sing wedok-wedok bangke sing kandel-kandel coba. Iya. Bagian sing kandel-kandel coba. Lho. Aja milih sing bangkean cilik-cilik. Pedot malahan. Sakit. Ya, oke. Fokus konsentrasi. Jur. Aja ngandel lah, jur dijur. Dijur. Namanya siapa? Bangke ora pedot ngono. Pedot. Alah. Wes. Bocah iku wis takanane wis sunat ta durung? Durung. Lek kono takanane, lek gelem nanggap yo lah ngono. Mripate ditutupi karo solasinan bae. Sik, tak di sik. Lah bekan sik. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Fokus. Oke, terima kasih ya Pak D ya. Fokus lah. Oke, siap. Tenang apa-apa? Ya. Belum sunat. Wah, namanya salah botol mawon. Oke, sip. Anak sapa iki? Ya dalah. Putune dhewe mukane kebuah. Oh, putune dhewe. Coba tarinan ibu-ibu supaya enak pecet engko iso dadi diet coba. Coba iso diet. Tak pasrano Pak Rukun. Ayo boleh. Sapa wis? Ayo. Sapa? Ayo. Satu lagi. Tadi sakit, ini tidak. Satu lagi. Tahu nak? Oke, siap. Ayo. Baren dhisik. Ucuk-ucuk kena kita. Ya deloki tak aku nek kok kene. Dong. Iki siji sing istimewa jalukanku. Aja mung dadi pecut memecut. Iki siji yo mecut, siji yo ngilangi penyakite. Lah waras. Ya. Dongan ana sing temenan golek malah mlera-mlere ngono malah. Nah, ya. Ayo tak bantu kok kene. Deh. Salaman dhisik. Ya, lah di video upamane sik gene-gene kok lak ketok nyoto. Kena ge laporan. Hah?
Iku malah keplayon iku ngomongi terus iku malah. Kepedian ngono ngomongi terus keplayon iku. Menang. Konsentrasi. Tahan nafas dikit-dikit, konsentrasi. Karendi, Ya. iki hati-hati. Ini buatan rimpi. Pokoknya ini temenanan tak pelak gue. Aja anu deh lo. Ini wes. Fokus mas. Fokus Sekarang mas Andi. Fokus. sekarang ngantek iki. Fokus mas Andi. Fokus. Saya. Fokus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fokus tadi. Seperti biasa tadi. Fokus. 1. Fokus. 2. 3. Shoot. Iya. Masuk. Tepuk tangan. Luar biasa. Tiap saya luar biasa. Masuk. Yang saya luar biasa. Kita ada kata-kata dulu. Fokus gede banget. Sip. Ayo kalian dulu. Kita penutupan. Langsung kita sama Mas Udut. Ayo Barugun, kalau nyanyi Yusuf, ayo nyanyi anak-anakmu lagu seneng. Ayo fokus teman-teman yang menjaga fokus ya, fokus jangan sampai terlena, fokus. Jiwa kalbu samudra puputih aku tumuju dhateng Gusti datang abuku bupati manunggaling kawula Gusti reteng ati bakal diwanti ing
kak awo gur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rumiga tinggal pupu sing jaman amat ingsun nyirep geni wisa murka mampir adaning kanca Almatak ingsun nyirep geni Almatak ingsun nyirep geni wisa murka pameran ganing kanca saben nulis sing tinambar sing kawelasan ingkang paring tinambar sing tinambar sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran Joko Kalbu Samudra kemutoning lagu kemuju Gusti Yat kang amurga dumadi manunggaling kawula Gusti kretek ati bakal dumadi mukti ingsun tampa pribadi suwun biar ing sukma madu saring perwito maneka warna praga bangun praja sampurna
Den Setio pusaka Kalimasada nyekti dadi Mustika Satrio Toto Sebodo Wirotomo Katon Sewu Kartika Pataman Wayu Karo Kolosebo Kidung Wayu Kolosebo Kidung Wayu Kolosebo memuji ingsun kanthi suwita linungung segoro Gondaru Sing tresno tondo luwih netra rasa rasaning ati Madya Tirta kang suci kawis tara japa matra kondang dadi pepadang ilaling sang yang wenang Nawa Dewa Jawaka Kali Santika Prasidha Setyaka
kiri depan, dorong